Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bitihamatillah wa bi syafa'ati Rasulillah wa 'ala kulli niyatin shalihah bi barakatin sirrilahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wali walitaya walil mu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alhamdulillahil ladzi habana bil imani wal yaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para 'alim, para ulama, para asatidz asatidzah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Syubaitin ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Nadir Amin ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Sayyidin ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang kula taati. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Hamdan, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Nasoha ingkang tansah kula hormati nenjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Dumateng sedaya para mbah kiai, para bapak kiai, para ustad ingkang boten waget kawula sebab asma karimipun. Saestu-estu ingkang dahat kinurmatan ingkang kawula pundi-pundi nenjih ingkang kawula ta'zimi. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa, desa Gandrung Manis, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Gandrung Manis saha ibu beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kende, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing Gandrung Manis ingkang kula hormati. Wabila khos dumateng sohibul bait panjenenganipun Ibu Samiyah, napa dene keluarga besar
almarhum Popo Yusman sakeluargi ingkang tansah kula hormati nunjing kang kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng sahibil walimah, sahibil hajat panjenenganipun Bapak Rohim Mahfud saha Ibu Ghanimah sakeluargi ingkang tansah kula hormati nunjing kang kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng pinanganten khitan adik kula panjenenganipun Ananda Muhammad Afif Fahri Yanuarsyah ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang kawula banggaken. Boten supe dumateng sedaya rekan Ibnu IPPNU Fatayat Muslimin Muslimat GP Ansor, rekan Banser, rekan pemuda Pancasila, rekan Karang Taruna saking Gandrung Manis ingkang tansah kula hormati nunjing kang kawula mulyakaken. Boten supe dumateng sedaya keluarga besar Muslimat Nahdlatul Ulama Fatayat Nahdlatul Ulama wonten ing ranting Gandrung Manis ingkang kawula banggaken. Boten supaya dumateng sedaya para glitik, para rewang, tukang racang-racang, tukang iris-iris jenang, tukang patan, tukang godhog wedang, setetek bengeke teng pedangan, ingkang kula banggaken, muslimin muslimat, ansorin wal fatayat, Pak Mimin, Pak Mamat, Bakul Prasi, Bakul Tomat, yang belum nikah, yang belum disunat, boten ngirangi rasa hormat, sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita sakit pinanggian malih, sakit makempal wonten ing mriki majelis, sakit bermuacahah bilwujud wonten ing dalemipun Ibu Saniah sakeluargi. Karanten Mbah Saniah sakeluargi kagungan hajat inggih pun menika mengkhitani wayahipun ingkang asma Ananda Afif Fahri Yanuarsyah ingkang sampun dipun khitani sakwetawis sasi kapengker. Ingkang alhamdulillah khitannya berlangsung kanthi lancar lir ing kali saking sambil kala menapa. Mugi adik kula Ananda Afif Fahri kana sampun dipun khitani dados lare ingkang tambah dewasa, lare ingkang sholih, lare ingkang gurat ta'ayun, lare ingkang miguna mungguin agama nusa lan bangsa. Amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, nun sewu saderengipun dalam sanjang ingkang makathah-kathah dumateng Mas Pengatur Sound System, suara efeknya diicalaken mawon. Nggih, amargi kula niki suprane dasare serak. Dados menawi ngagem efek malah pating kemrasak. Nggih. Nah, kados niki mawon. Asli cetak suarane kula betul. Saking ngajeng mriki jelas napa mboten? Jelas. Saking wingking mriku jelas? Jelas. Matur nuwun, Pak Son. Mugi-mugi sound sisteme tambah laris. Amin. Rezekine murah berkah barokah. Amin. Sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Amin. Nun sewu Pak Lurah, Mbah Kiai, Bapak Kiai. Bareng kula dugi wonten dalemipun Mbah Saniah. Niki hajat pribadi tapi sing rawuh kathah sanget. Pertanda menika Mbah Saniah sak putra-putrinipun anggenipun serawung teng masyarakat diguyubi kali biayi kathah lan memang Gandrung Manis orang-orangnya ahli ibadah. Amin Allahumma amin.
Sing sami kepanasan dinten menika jangan kecil hati. Sing kepanasan insyaallah sedaya penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Amin. Niki panas ingkang beto manfaat lan barokah. Amin. Sing dados petani muga-muga panene melimpah. Amin. Sing rawuh mriki tambahing manfaat tambahing barokah. Amin. Hajate Mbah Saniah entuk bati kathah. Amin. Kanggo sangu ziarah Mekah Madinah. Amin. Dados Bapak Haji Ibu Hajah. Kula dongakaken Pak Lurah istrinya tambah. Jangan salah, maksudnya Pak Lurah istrinya tambah. Sekarang istrinya Pak Lurah tambah cantiknya, tambah sayangnya, tambah ngajinya. Gitu maksudnya aku. Bu, Ibu, tenggene Al-Quran anak niku digambaraken sekawan perkara. Yang pertama, anak menika teng Al-Qur'an disebut zinatun. Napa, Bu? Zinatun. Zinatun artinya perhiasan. Mula Gusti Allah dawuhaken tanggene Al-Qur'an al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Yang namanya harta, yang namanya anak niku zinatul hayatid dunya, perhiasan teng alam dunya. Bu, wong tua ngeruh anak sehat mawon rasane seneng. Betul? Lewih-lewih duwe anak diperintah sholat mangkat, diperintah ngaji temandang, diomongi manut rasane bungah. Leres? Lewih-lewih wingi bata Idul Fitri dua anak pitu, bocah pitu kumpul kabeh. Anak barep aweh 2.500.000. Biyonge kengana 2.500.000 nggo tuku kinang. Bapute nampane karo nelang sama Masya Allah. Gangger 2.500.000 kan gak tuku kinang. Ya oleh 2.5 truk. Langgar kinang ngasih 2.5 truk. Ya Allah. Ndower gelambe. Aduh anak lanang. Muka-muka kendal tekna barokah uripmu. Sing salih-salihah anak keturunan kualohuma. Amin. Nomor kali awe 2 juta, nomor telu awe 2 juta, bocah pitu awe 2 jutanan kabeh. Wingi ibadah total 14.500.000. Alhamdulillah. Dari Mbah Kakung takon karo Mbah Putri, biung eh memang kita mau nangis bae nanu nang apa. Kene kandakarannya mumpung anak pada nanguma. Ya Allah kakine nyengurane langsa keprimen. Eh bocah pitu kowe 14.500.000. Mulane aku nelangsa kok mawi mbiyen gone kawe mung pitu. Jajal langgar min gone gawe 15. Ki mesti ben bata 35 juta kakine. Ya yuyu siki gawe maning apa. Gawe maning kok kebus melengkung kaya gue kan gawe maning. Tapi ya jarang buat anak pengertian kados niku. Boro-boro bata 2.500.000. Oh bapak ibu ini sepu malah si titi-titi putu. Ya pancen bener anak pada lunga merantok. Angger bata ya gelem bali alhamdulillah sarung gajah duduk karo mukena. Ya ngamplop-ngamplop isi 200.000 alhamdulillah. Ya ngamplop isi kakinya 200.000 putu papa digawa kabeh. Gila kakinya nyangoni putu ya seket. Saya ket judulnya balik modal.
Giliran anak sing balik perantuan kebangetan gedang mentah. Tiga wa anak nangka. Anak beras. Pelem mentah. Anak rambil. Ayam seuduk-uduk. Ora ketinggalan. Bareng anak wis pada bali mbah kakung takon maning karo mbah putri. Bingung ah. Lah jarang nangis maning apa. Kang ini cerita karena yang mumpung anak wis pada balik perantauan, ya Allah kang ini ngorane langsung ke primen, lagi ngucap syukur alhamdulillah kayak rampok wis pada minggat. Kawontenan bu, kalau orang tua kaya anak jadi raja. Tapi giliran anak yang kaya, orang tua jadi pembantunya. Padahal wong tua siji pisang rumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti pisang rumat wong tua siji, betul? Wong tua siji ngrumat anak wolu dadi wong kabeh. Langka sing dadi cempek. Bareng anak gede, anak sukses dadi PNS, dadi guru, dadi lurah, dadi polisi, dadi tentara. Wong tua kebagiane mung gari cerita. Bisane bisa cerita ditakoni tentang tanggane, Mbah, anak sing paling gede saiki nang endi? Alhamdulillah, Mas. Anake nyong telu sukses kabeh. Bare benyong sing nang gandrung manis. Alhamdulillah, wingi nang lurah terus dadi. Siapa sih mbak? Lah kae si Rasimin. Ada salah. Rasimin anak baru benyong kae. Kakawi jilid dia mau manut. Ngajinnya pinter sekolah bener. Kalau mau prihatin ya alhamdulillah. Bisa jadi lurah nang gandrung manis. Anak barepku ke si Rasimin. Nomor loro sinang Jakarta. Pengen nambah kirim 3.500.000. Mereka sinang Jakarta jadi bos rongsok. Pada-pada rongsok anu bos melalu ngakajan gara-gara rongsok. Nomor telu sinang Medan, alhamdulillah ragile jadi sentara. Ngomongin gue ngomong nah kayak gue kok. Rasanya ra karu-karuan, rasanya ra genah. Lanyang mumpuni kurnilok natuk, beken pole kenteng. Ini aku kaget dong selesai kem boleh mandang. Apa maling sing pada tua temenanan. Pantes tengal Quran dijelaskan waman nu'amir hunu nakisu fil khalqi. Barang siapa dipanjangkan umurnya maka akan dikurangi nikmatnya. Wong angger wis sepuh orang ngarep-arep dunyane anak. Mboten ngarep-arep banda dunyane anak. Mboten ngarep-arep duite anak. Tapi wong tua kan tunenggo pengertian dongane bocah sing saleh-salehah. Sampai malaikat Jibril antuk kendonga rapantes manggonang suarga. Wong esin duwe wong tua tapi ora gelem bekti karo wong tuane, ra kersa mulyakaken tiyang sepuh, rapantes masuk ana ing suarga. Sampai malaikat Jibril bendonga ngaten, Bu. Maka sing ditunggu-tunggu tiyang sepuh namung dongane bocah salih-salihah. Anak saged dados pinter ngaji nek tiyang sepuh mawiti ilmu. Durung bisa mawiti banda dunya ora apa-apa, tapi wong tua kudu mawiti ilmu kali putra putrine. Titipaken tanggene Mbah Kiai, titipaken tanggene pondok pesantren. Bu. Bu. Anak niku ibarat ndok. Ibarat napa? Ndok, ndoke ndok napa? Ndok bebek. Ndok bebek. Ndok bebek. Ndok bebek ditetesna nang entuk.
kira-kira bareng niku nduk netes, kira-kira dadi bebek apa dadi entuk? Dadi entuk apa dadi bebek? Bebek. Ya dadi meri. Siapa sih salah? Ulangi-ulangi. Doke nduk bebek. Ditetes nang entuk. Bareng nikun entuke wis ngremi, bareng kue ndoke netes dadi bebek apa dadi entuk? Dadi meri. Bareng dadi meri, kira-kira meri niku arep ngetutna entuk apa ngetutna bebek? Ngetutna bebek apa entuk? Jelas ngetutna sing netesna. Ya kue si entuk. Anak niku ngaten. Putane Pak Lurah, putane petani, putane pedagang, putane tukang deres, putane kuli bangunan, tapi putra-putri dititipaken teng gene Mbah Kiai, titipaken teng gene TPQ, titipaken teng gene pondok pesantren. Walaupun ingatase putane petani, tapi karena padha ngaji karo Pak Kiai, akhlake nderek Pak Kiai, walaupun ndok-ndok bebek. Gitu maksudnya aku. Mulane putra-putri titipaken teng kene Mbah Kiai ken sami ngaos ken sami ngaji, santri asli karo sing mung ngaku aku santri ya beda. Santri asli mukime teng pondok ngajine suwe. Wong kok sreget ngaji, wong kok seneng midhangetaken pengajian, nderek dados santri metode ngaji ada dua. Yang pertama metode ngaji hasbi, yang kedua metode ngaji samai. Hasbi niku ngajine para santri, maka teng pondok gawane buku kali pulpen ngajine di buku, ditulis teng buku, dimasukkan ke dalam pikir, ke dalam hati, dihayati, diamalkan kehidupan sehari-hari. Niku santri asli. Tapi angger sing ngaku aku santri ngaji kok modal kuota internet. Ngaji kok modal screenshot. Ngajine nembe nang YouTube wis padha pinter debat. Terkadang aneh jaman seniki, sing dadi idola kiai teng YouTube ning padha kelalen karo kene dak sinang nang langgar nang musala. Padahal kita ngerti dongane salat, ngerti dongane wudu, mergo kiai kita sing teng langgar musala. Leres. Aja disepeleke. Anda dapat informasi teng HP, monggo. Tapi tak letakkan kali Pak Kiai. Supaya apa? Ngaji niku kudu duwe guru. Ngaji niku kudu duwe kiai supaya sanget keilmuane ngantos dugi sahabat, ngantos dugi Kanjeng Nabi, ngantos dugi malaikat Jibril, ngantos dugi Gusti Allah. Maka anak pertama teng Al-Qur'an digambaraken zinatun. Nggih menika perhiasan teng alam dunya. Weruh anak sehat tok berasane seneng. Kondur saking kerja weruh anak pada bisa melayu berasane bunga. Leres. Itu yang pertama. Yang kedua, anak niku digambarakan qurrata ayun. Napa niku qurrata ayun? Sebagai penyejuk hati tiang sepuh. Mula saking pun menika anak bisa dadi penyejuk hati tiang sepuh menawi pun dasari ilmu agama. Tegene kitab Tanbihul Ghafilin dijelasaken, man arada ayyakuna ibnuhu aliman fal yukrim al huraba'a. Barang siapa sapa wonge kepengin dadi anak keturunan sing alim, maka hendaklah senang memuliakan orang yang alim. Kepengin duweni putra-putri saleh-salehah, titipaken teng gene Pak Kiai ken sami ngaos ken sami ngaji. Nun sewu Pak Lurah, mriki wonten Gandrung Manis wonten tetekin napa mboten Pak Lurah? Nyong takon lurae. Sebelah pundi nggih mriki tetekinipun Pak Lurah? Barang. Nah, mereka wonten Gandrung Manis lho nggih wonten nggih. Putra-putri jenengan sampun sami ngaji napa dereng, Bu? Sing sampun ngaji pertahankan, sing dereng ngaji titipaken dening Pak Kiai. Anak kita ngaji tetep iki ken sami bayar napa mboten? Gratis. Kebangetan.
Gini kula mohon mereka sing kampung sawuran kon bayar tabah ki 15.000. Rukun yang ngaji wonten 3. Yang pertama santri, yang kedua guru ngaji, yang ketiga wali santri. Terkadang anak nang desa bu, anak gedunge, anak gedung tepekine, anak gedung madrasae, ning ora ana santrine. Ana maning wingi nang sebelah kanan, ana santrine, ana guru ngajine, ora ana gedunge. Wis ana gedunge, wis ana santrine, gari ora ana guru ngajine. Mereka ora bayaran. Nah, kadang-kadang zaman semiki kon bayar tapi lagi gede-gede nih sebulan 15.000 nunggaknya 6 bulan hantesan Pak Kiai sarung siji-siji nih sampe ngepir. Melinting mentur-mentur kayak sok beker motor banget yang ngerti duit ke tuku sarung. Putra putri nekon podo ngaji kurang kompak semangat dan nggone kondangan tambah barokah Allahumma amin. Putra putri nekon podo ngaji dititip nggone Pak Kiai kon podo ngaji neng tepe ben besuk gede dadi santri Allahumma amin. Seniki tanggal selikur nginjang tanggal rolikur bu nginjang menika diperingati hari santri. Seneng aku anggar peringatan hari santri kemutan di nang pondok bocah santri ke sarungan rakakokan. Yangil soalnya ibak mas sabar sarungan dari katokan. Santri kalau boleh saya jelaskan es kui sanggup, ak kui akan, en kui neruskan, tek kui tuntunan, RI, RI ini kenapa? Republik Indonesia. Ya, ya mandang bener sih tapi kan kurang pas. Lagi kan lagi nerana santri es sanggup a akan eneruskan tek tuntunan er ini ku Rasul Ilahi Republik Indonesia mengarep dewek banter. Salah angger bocah orang ngaji mari wong tuwa dadi wani padang bantah yen diomong dolan isuk waline mbeng cara ngaji gara-gara ne motor lan hak gampang janji ne gampang lunga numpak motor ugal-ugal pamit sekolah jebule to cara ngaji bu bayi lahir besikinya kele HP orang nak kepriwe wong tua kesel-kesel beli kang sawah tekan rumah-rumah kayak kapal pecah dicelukir apa dan marak-marak John nenek John akhirnya sing marak ibune teng kamar lagi utek nyempengi HP akhirnya ibune ngomong wala John kue bocah domong yang angel mien lahir ya paling angel nang apa sih ya anak lima kue sing lahir ya paling angel nang apa mak ndasmu kegede dalam kaya wis tau sampean lagi pengajian jamaah mah ora percaya karo kyaine yakin sumpah nang gandrungane stok apa cita mati kudu mati dhisik cita nganten kudu ngantenan dhisik kan ora mumpuni dilawan ibu ning ngendi kayu ngono kena kowe kayu sama koni lah ngaji ku nonton perkara. Tekan apa mikir kita dikelal deh nah. Angger bocah orang ngaji maring wong tuh
inti omong tolan isuk baline bengi kok cara ngaji gara-gara ne motor lan hak gampang janji ne gampang lunga numpak motor ukal-ukal pamit sekolah jebule to kon sekolah malah pacar gone pacaran maring plesir nang plesiran jaran-jaran watange blending kaya lembu. Siti Hajar punya akhlak yang baik, akhirnya tenangan Nabi Ibrahim menikahi Siti Hajar. Ning bareng dinikahi Siti Hajar ditenteni ora hamil juga. Bingung Nabi Ibrahim, kita ning bojo keloro ya tetep ora meteng apa nang kon bojo maning pinter lu apa ya. Tapi wekdal niku setelah menikahi Siti Hajar beberapa bulan kemudian menika Nabi Ibrahim nampi wahyu berupa mimpi. Nikalah keterangan tengene kitab tafsir Ibnu Katsir ugi dijelasaken kalian Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahwa setiap mimpi para nabi adalah wahyu saking ngarsane Gusti Allah. Ternyata perintah Gusti Allah supaya Nabi Ibrahim khitan langsung mangkat mateng alas, tapi sedere mangkat teng alas pamit karo bojo tua ngene iku Siti Sarah. Bu, nyong napa wahyu saking ngarsane Gusti Allah bapak iki supaya ngakoni khitan. Khitan sing apa, Pak? Khitan kuwi, Bu, ngetok kulit kuluk dadi kulit sing biasane cokan ganggu karo peketok. Ning sing disaro balik tanya, "Pak, ngendika kulit kuluk? Lah kulit kuluk sih kulit napa?" Ternyata sing disaro dereng ngertos. Bu. Ibu. Ibu ning ngertos kulit kuluk. Ih, aja mau mesem, Bro. Saya lagi ngarah jelas. Kalau Anda sudah paham, saya tidak akan menjelaskan. Tapi kalau Ibu belum paham, kulak bade paring pirsa. Sepindah malih, Ibu ini ngertos kulit kuluk? Kedo-kedo. Mungkin ini tidak ngertos, ini malih kora. Ini kita jelaskan. Kulit kuluk itu adalah kulitnya anak laki-laki yang berbentuk persis seperti kulit kuluk. Pokoknya nikulah kulit kuluk. Pun paham apa dereng? Oh dereng. Itu kan kena kejadiannya mau dan bingung ya. Oke terus niki. Menawi pune tetep dereng paham, mangke dukin dalem takon tau bapake. Pak kulit kuluk kaya ngapa? Bapak ya, ya wis ora nanak. Takon sing anak-anak baik. Tapi kan Nabi Ibrahim bijaksana, tetap jelaskan Bu, kulit kuluk itu adalah kulit. Ketemu kuluk mani. Wah, kulit pucuk kemaluan nih wong lanang. Nah, niku maksudnya kulo. Nah, karena kulit pucukku mengandung kotoran utawa najis, jadi kulit kulukku kira teketok karo gaman. Ternyata si Tisaro kaget. Masya Allah, Pak. Nek kayak bicaranya nyora setuju. Kenapa sih, Bu? Anggar kulit bapak kayak ngasih diketok nyong sing wudhu, Pak. Gitu, dulu rata ketok kabeh. Tak lebih aja khawatir mumuh nyobak mumuh. Kalau barang siji-siji ini langkah ganti nih, Pak. Lagi urung dua-dua anak, aku malah diketok, jan, Pak. Siti Sarah khawatir, mau sampai Nabi Ibrahim khitan tenanan goman seangan-angan model kaman dung pernah kabeh. Tapi karena Nabi Ibrahim menikah diperintah kalian Gusti Allah, akhirnya Nabi Ibrahim madosi kaman peso arit jerit bendek pokoknya golek kira ketemu sing akhirnya Nabi Ibrahim nongok longan ngertes longan nyisorang ben bareng longok longan Nabi Ibrahim nemu wadung. Pirsa ngertos wadung apa mboten, Bu? Cara mriki napa? Petel. Petel. Kapak. Bel. Bele tukang kayu. Iya. Sing tukang go mlathoki suluh. Iya. Nah, kuwe wadung. Mbora Nabi Ibrahim longok-longan, Nabi Ibrahim nemu wa. Nemu wa. Bel.
jenengan ngendiko adem lo sanjang bel kan lengkap. Bareng bele dipundhut Nabi Ibrahim tindak pengalas. Bareng dugi tengalas Nabi Ibrahim sumerep wonten watu gedhe. Bareng sumerep watu gedhe niku Nabi Ibrahim manek watu gedhe ketapel dugi nandur watu. Maaf Mas Ayu pangapunten sangat. Nabi Ibrahim larotaken celana terus lenggah metatang nang dhuwur watu. Bareng pulang lenggah metatang sakrone Nabi Ibrahim dicimit tong piyambake terus dilandes nang dhuwur watu mak klawer. Oh jenengan guyon dibayang nakon. Ya kan 80 tahun nang ngakoni hitam ya no kahanane kaya kuwi Bu. Bareng wis dilandes Nabi Ibrahim nyepong bel terus ancang-ancang karo ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Tak pendelo copot helmnya Nabi Ibrahim. Barang copot helmnya Nabi Ibrahim, ternyata Nabi Ibrahim merasakan sakit yang luar biasa. Pengeting sakit Nabi Ibrahim ngantos jumbul-jumbul karo tulung-tulung. Nabi Ibrahim gini jumbul-jumbul karo tulung-tulung ngeten. Astagfirullahaladzim. Kok disik kek ganu mboten nganggo bius Bu. Barang sing paling penting lah orang nganggo bius kok diketok nganggo bel. Rasane ora karu-karuan malah kelengar barang cek iya Allah. Kita ngelar temen iya Allah. Tapi kan kan jumbul-jumbul. Sing akhirnya kusalah hutus malaikat Jibril mandatang bumi ngobati Nabi Ibrahim. Bareng Nabi Ibrahim diobati malaikat Jibril atas ridho Gusti Allah langsung mantun seketika. Bareng mantun tanpa pikir panjang Nabi Ibrahim langsung kondur teng dalem. Dukin dalem tengah dalu karena Nabi Ibrahim niku pun nanyar bentuke. Nabi Ibrahim niku terus kepingin ngurung ngomong wis ketisitan. Dadi jan ngene ngrungokake temenanan. Kepingin jejel. Jejel apa jajal? Nego saking bina muda karang taruna ngendika bareng kepingin jajal lan bareng wis dijajal si diajar ngene jajal kok karo gak bojone mae. Gak kekeri kowe ngene keterangan. Ngene jajal kali karo neme ingkang asma Siti Hajar bareng dijejer Siti Hajar niku kaget terus nang lepak gedene ora tau-tau nang mandara nasi beda. Kita kok prepo mungkin iki Pak Mi ora tau-tau nek kok kula dadi krasa mageles. Mageles ah mungkin Pak. Oh iya Bu kelalen monyo ora ngerti bisa nek wes sliramu krasa mageles jalaran bapak iki wis lakon hitam. Hitam iya hitam sing apa Pak? Hitam kue Bu ngetok kulit kulit dadi kulit sing biasane cokan ganggu wis tak buang mulane sliramu dadi krasa mageles iki gue. Kecewa. Temenanan isuk-isuk ya si diajar persiapan arep mangkat muslimatan. Nah tengah cari ibu-ibu kumpulan menikok si diajar wara-wara. Awe ngerti karo sing liane si diajar wara-wara begini. Buke botak adanya anak penting. Kenapa si diajar? Tiara tahu-tahu nih mau dong yang udah dikerasa mangles. Apa? Kerasa? Dalam tiang istri ini ku ngengken karawane kon pada kita ya lah malah kabar berita ini tadi menyebar luas akhirnya tiang kakung tua enom pada kita kabe dia ikut tujuannya kita sepatus nopo malas
Makles. Ya sing deling-eling aja makles sih. Bahaya mbok ngasih anak sing takon pak ngajak karo mumpul nuli apa makles. Nung diseneng nih karo kiai nengnya. Tujuannya hitam mau kena pun sanjang membersihkan najis dan kotoran supaya gue ngelakoni sholat sah yang menikah menyempurnakan ibadahnya. Temenanan beberapa bulan kemudian Siti Hajar saged hamil ngelahirakan putra kakung diwastani Nabi Ismail alaihissalam. Siti Hajar saged melahirkan Nabi Ismail ketika Nabi Ibrahim berusia 86 tahun. Dan ternyata bojo pertama Siti Saroh siwane mboten saged hamil dikrane nun sewu mandul karena sabar ikhtiar dan luar biasa Siti Saroh menika. Ketika Nabi Ibrahim berusia 100 tahun nembe Siti Saroh saged hamil. Jajal bayangaken. Dinikahi ten Nabi Ibrahim berusia 37 tahun. Bareng Nabi Ibrahim usianya 100 tahun nembe Siti Saroh bojo pertama saged hamil. Begitu luar biasa perjuangan Siti Saroh. Ning karena begitu perjuangan luar biasa Siti Saroh pun melahirkan bayi kakung nggih menika Nabi Ishak alaihis dari kedua istri Nabi Ibrahim alaihissalam melahirkan seorang nabi. Melahirkan dua nabi. Berarti menikolah keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam yang begitu luar biasa. Tapi duren-duren roti-roti bien yang bien saiki ya saiki. Kalau Nabi Ibrahim bien dikhitani pake kampak, pake bel, pake petel, jaman sediki ngagem laser, ngagem hipnotis, ngagem PMS. Ngelawingi anak tangganenya kejadian. Meniko yu Syarifah kontana rigone buritem. Tapi Syarifah mau nganyar buritem nembe nyunati putrane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten nggih? Niki kula Syarifah. Omong kulo kula ginaweten omah iki meneni gombalan nggih iki ketanggungan. Ngene kanggo ngawetan omah. Akhire Bu Syarifah maring wetan omah ketemu karo Puritem. Dan sewu Puritem lo nembe mireng kabar jeneng-jenengan nyunati putrane napa leres. Oh nggih. Larene teng pundi Puritem? Oh nika lagi teng kamar, lagi istirahatnya. Semoga mlebet mawon. Boten ditutup lawange saking ruang tamu belok kiri. Nah, niku kamare pengantin sunat anake nyong lanang. Monggo mlebet mawon, temenana Bu Syarifah mlebet, wis ketemu pengantin sunat, wis diwaya amplop ditongani, Bu Syarifah ketemuane karo Puritem nawetan omah. Puritem, ya Bu Syarifah. Putane jenengan sunat kapan? Wingi sore. Oh, sunate teng ngene sinten? Teng gone Pak Mantri. Ush, mantrine hebat. Nang apa sih Bu Syarifah? Nek kita tiliki, ucrat wingi sore kok ngapurani ya? Kuwi jahitane wis garing. Lan jahitane rapi banget. Lah disunati wingi sore kok nang sewune ya? Modote mandan dawa. Modote mandan dawa. Tapi iso lagi turun nang ngendi? Nang sofa. Iki bojone nyong. Ya Allah Syarifah. Niki kan wis ngomong, sing lagi turun nang kamar utuh nang sofa. Kepantesan niki modote mandan dawa. Rasa diterus terus modote tawa. Yang aku rani ya, Puritem dadi niki judulnya salah tilik manuk. Iya, aku bojone yang ditiliki. Kowe Pak Rohim, jenengan gone sare aja senggon-gon. Mau ngasih naga drumane sana wong salah tilik manuk. Pancen zaman seneng kan alate canggih bunga golek serong dina bemantun. Beda zamane Mbah Kakung biyen kan dikum disit nang Banyu ngasih gigilan. Leres nggih, Mbah. Lan niku dikum sampai gigilan tujuannya supados napa, Mbah? Amok. Amok. Ih, kudu men amok. Nyaman kemana bibedel. Ibu nek sok tahu. Wong biyen pikirane cerdas. Jebule Mbah Kakung ben arep disunati dikum disit nang Banyu menggantikan obat bius. Biyen kan tasih langka obat. Keperang mau nebat yang aku gedong landingan jadi mama didekekakan si luka, betul? Untuk mana si debat yang aku pekicot karena mana si debat yang aku susuh tawon tapi masa bocah sunat diobati susuh tawon bok ngasih anak tawonnya kentuk ngelara mari-mari
Lalu disunati mien diobati nganggo godhong klantingan. Dikum niko menggantikan obat bius supaya apa? Ketika disunati ora pati krasa lara. Nikulah wong biyen pikirane begitu cerdas. Wareng wis dikum dijagongaken nang dhuwur lumpang nang tengah latar. Laras mbah, jebul lumpang niku minangkan watu gede sing dilungguh oleh Nabi Ibrahim alaihi salam ketika Nabi Ibrahim melaksanakan khitan. Dados lumpang niku minangkan pemut pangeling-eling khitan adalah tuntunanipun Nabi Ibrahim alaihi salam. Niki adik kula Mas Afi Fakhri karena sampun dipun khitani mugi-mugi leres-leres dados lare ingkang tambah dewasa, lare ingkang soleh, lare ingkang bekti datang tiyang sepuh, lare ingkang qurrota ayun, lare ingkang Al-Qur'ani ingkang sakit mendem jronjung-jung dur kalih tiyang sepuh. Allahumma amin, Allahumma amin. Jam pinten Bu? Jam 3. Oh, jam 3 waktu Indonesia gandrung manis. Oh, dados kan gandrung manis niku jami mundur. Oh, berarti gandrung manis pada pinter. Pinter gone ngapusi. Boten-boten niki sampun jam sekawan kirang seprapat. Arep diterusna ya wis salat ngasar. Arep diterusna bukan apa kudu kurangi. Dan saya kiai kulono baca seneng guyonan. Embo pilih kok ngajinya ono guyonane. Muka-muka guyon kanggo ibadah. Amin. Tapi untuk ngibadah kanggo guyonan. Wong ngajak seneng umat yang jenabi ya bakal disenengke karo Gusti Allah. Maka wau ibu sania panci titip pesen kali kula mumpuni niki munggahi rada kasih kemawon supaya mboten sampai melewati sholat asar. Maka alhamdulillah berarti ibu sania saat lagi kagungan kesadaran akan disiplinnya ibadah. Maka mugi-mugi ibu sania saat keluarga kabar sehat panjang yuswa yuswa ikan manfaat ikan barokah dibayi putra putri soling solehah. Bapak Rohim Mahfud kanan ibu honimah dibayi putra putri ikan kurota ayun dibayi putra putri ikan Al-Qur'ani keluarga ikan sakinah mawadah warohmah keluarga sing ahlina ibadah keluarga ikan ahlil jannah. Semua madumatan kita para jamaah kita dipun tetapakan islame, dipun tetapakan imane, ditambahi ikhsane, husnul khatimah pungkasane. Amin Allahumma, amin Allahumma. Ampun kontur ampun sekarumin, awit samake kula sewun barokah doa saking bapak kiai, kagem masa takdim kula santri dewatan kiai, dalam derek ngalah barokah keriduane para ulama, kesepuan wonten ing tlatah Kandung Makis menika sumangga. Saking kalau saya terus daya kelepatan nabi pangapunten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan, mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum wa wallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian.